Saiki wedo tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangkok ki yo gone kurang. Pak mandok wis lho Pak. Ora perkara wis karo ora. Sekali to Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Mun yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, miskom. Masa yo langsung nyuwono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya ngerti. Sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok.